Yo, mania-mania. Pon jengklek, pon joget. Dari daerah Kendalrejo. Bronto, Jati. Digoyang bareng. Semua berdiri, tangan di atas. Yo. Asik. Goyangannya yo. Tangan tinggal kumgole Neng Bronto Cahayu Mong apete Kepengen ketemu Saja wis kangen temenan dia Hatian ato tak parani Mong nuruti Laranin ati Bareng Ketemu kowe lunga ninggalake aku Koyo sinedal atiku Loku nipis nelesi pipiku Yen pancene ora resno Yeah.